Kegunaan surung sorote tanpa adat jagat diwo patoyo jagat mengstung koro jagat Pati tambak boyo mun wonten dawuh Kanjeng Sedulur. Iki sing ndak adepake ana ngarsaku iki ora pangling kaya pulunanku bocah bagus. Anakku Damarmaya inggih panjenengan inggih namung ingkang putra sambinge saged munduraken kridaning mungsa saking Prambanan. Dadi putraku Damarmaya kan bisa nyirnake mungsuh ingkang kepung negara pengini Toradia iki kawula niki panjenengan Kanjeng Sedulur jagat diwo pato banget nedha nrimo nggih putraku bocah bagus Damarmaya dene kan bisa madhange kelakoning pengging Witarati Kanjeng Paman Prabu Bekti kula katur ya wis ndak apa dene putraku Damarmaya paring bekti marang paman pangestune ing mamang tumrap marang sira nggih. Nggih, sanget panggih kula mundi Paman Prabu. Terasati kula wonten dawuh. Kaya kula bekti kadang utawa kakangmu salam nggih. Ya kuwi si Darmarmaya. Kakang Mas bekti kula katur inggih Kakang Mas. Ya Yai. Yai Larasati tak ono disiati. Tos benar pun kakang, resturi pun kakang tumuli tanpa mau. Sangat tanggil belum. Gimana kau yang sudah terake ngarep. Turto wakmu pati udah wis paring mangdiko. Dini sabdari ke paman begini. Sopo kan bisa madang kelakoni pengging Witarati mundurake kridaning musuh. Yang tok aku bakal tak jatuh ramake karo si Adi Musilaraswati gandeng sing bisa ngundurake kridaning musuh ora ana limu jaba sira nggih putraku Damarmaya kula kang mengkono nggih gelem lan ora gelem dina iki sira tak dawuhake marang Adi Musilaraswati ngono kepiye Paman Prabu namung dedene kersa paduka Kanjeng Paman Prabu Larasati ini boten tetes oh iya yen tos gathuk sak lorong diniki batal tak dawuhake saka kabrahmanan namun musmaika akan paduka Kanjeng Diweji Larasati kowe muni kula ingkang katuju kula ingkang katuju dene putraku Damarmaya kemaku ingkang kula ingkang katuju Paman Prabu kula ingkang katuju ju para judadya jatuh karanane wis ngantos tumeka kakang laninan-ninan nggih dina iki wis dadi garwamu amrane Damarmaya lan Larasati ya talangening kalam nyanek gelar pahantan muncar di ngone kegunan sureng sorotetan
Yai Laraswati wonten dewu Kakang Mas siap diurat gelo lamun tuntak pundhut karo mboten badhe gelo malah kepara remen lare batos kula kingaro paduka Kakang Mas Tamarmu meskaranipun Kakang Mas yang mengkono ayu yai tumuli turutana brantanipun Kakang monggo kula dherekaken wonten ing tilam sari Kakang Mas gareng berangkang uji menengok gareng berangkang oh tapi yang saya menengok enten apa Mas oh ini kelas beresan ngeten Pak Yu ini guna bentor sampeyan nang sak bendoro kula nggih ta nggih kesanipun umpamane sampeyan kali kula wonten pripun ora piye to berarti ambak batur ning kula iki sugih kula iki sabuk galang gamelan kula pirang-pirang pangkon wayang kula pirang-pirang kotak ning kerdus pripun ora dadi bojo kula boten badhe kilo ora kowe tak pek bojone nampik ora lah ya iki sekarang iki entuk-entukan sing oke iki gedhe ding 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 Bayu Daya Pashe sampeyan tasih piyambak nggih nggih kersane kula niki nggih tasih piyambak kula niki mahasiswa semester terakhir kok tadi uyos lah netar oh kersane ngeten pami sampeyan ngepiye oh dados masakan jandekan iya oke lek kula nyuwun dipun ngungrem kalih kaya ndara sampeyan oh iya mong ngungrem meskaranipun Kakang Yai Nimas Budayu sing lemu dhewe kula nyuwun dipun gendong Mas ngene kowe wis pira aku ngangkat rong kowe kuat apa sih kiat lho siap Pak sik sarepku tak jancuk sik siap ini yo boleh sing gon sepi iya nek wis dodo meneh bocah-bocah iki Wah, amar bagus.
yang Kocnandra panyayah Brahmana Brahmani Raden Damarmaya dalah Dewi Larasati Brahmana umbang lanang Brahmani kumbang wadon ambrenging siapa ora kocak Raden Damarmaya mapan menteri pengging Ratu Dara Samrawatan Sapta Candra pitung sasi Dewi Larasati sampun gerbini Nakal semen Raden Damarmaya ingin datang mensaira Nalendra Prabaran Prabu Karungkala Mula-mula sang Arjuna Ngalang-alang jaya Mula-mula jaya Putraku sakara padha marak ana ngarsane Kang Rama ana penggir Damarmaya Kanjeng Paman Prabu sawetawis mapan wonten ing nagari pengging Rabi kula ingkang dhateng sakulon Nalendra Tambanan Prabu kula iki Prabu Karungkala ingkang siang abdi tansah angguh so kepingin badhe garwa dhateng garwa kula Larasati Kanjeng Paman kepareng kula badhe bebentengi nagari pengging Paradi kula badhe jejaki wonten tapal watos nagari pengging oh yen to kula ya ger ora liwat pangestu wong turuning tunggu bisa lanang jurit lagi tak sarang garwang nus ngerbini inggih kula badhe nderek peling kaliyan Paduka Paman Prabu peling pinggir menawi bincang sampun lek ing jabang bayi mongko kula dereng mangsa saking paprangan mongko lair putra kula menawi mijil kakung mugi dipun paringi nama Raden Bantu namung nawi pawestri kula sumanggaken Paduka Kanjeng Paman Prabu oh iya iya nggih ora liwat ndak estake apa ngandhati atur Yayi Laraswati ngomong jauh hati pun kakang nyuwun pamit sing hati-hati ya
Kuntalandawa Kadiwiswaya Indriyaksa Sara Marwata Pawana Gana Margana